Banner sing disampaikan dateng kula hajat panjenengan halal bihalal kalian haul. Teng mriki halal bihalal dan tahlil bersama. Niki tibakne kuburan ta Bu nggih. Kaget aku. Wedi aku moyoan. Masya Allah. Para hadirin mati niku pancen mesti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa itu pasti mengalami kematian. Sugih mati, melarat yo mati, pejabat mati, rakyat yo mati, wong terhormat mati, wong terjahat yo kiai mati, santri yo presiden mati, pengamen yo sopo gak mati. Pak Harto iku kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto jadi presiden, sopo gak wedi karo Pak Harto. Ketika Pak Harto gerah sakit, niku ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitok ndane sing ngeruh. Mati Pak Harto. Pak Harto lo mati apa meneh kami tuwa. Teko ora Pak Woyo. Pak Wombaran teko niku wae. Hati-hati wae. Lho nggih wong paling sehat sak Indonesia mati sapa Menteri Kesehatan? Pak SBY iki ndi Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih. Wong paling sehat sak Indonesia. Arep turu ngomong nih kesehatan, tangi turu ngomong nih kesehatan, sampai turu lah ngimpi nyontek, mati. Lho wong paling rusak sak Indonesia mati, rusak. Mbah Marijan mati pemeneh Mbah Tumijan mati. Lho tangga kula winginane duwe apotek mati kok. Duwe apotek lho mati. Duwe apotek lho mati. Diomongi mek mendeli Lho obate nyanding mati kok. Sampai enek uang dijenengne gesang. Mati kok gesang kok mati lho. Lho nggih kabeh wong bakale mati. Ya alam donya karo alam kematian iki beda. Lek ning donya iki sing payu dhuwit. Teng mriki tuku sego pecel nggih dhuwit apa nggih salat? Salat gak payu nggih. Gak payu. Ning kene tuku sepeda motor nggih poso Ramadan apa dhuwit? Ora payu ibadah ki ning donya. Tapi sama nek wis pindah nang alam barzah, dhuwit ora payu. Sing payu lho. Mula ibadah iku ora kangge ning donya, ibadah ki kangge lek wis mati. Lek dhuwit iki kanggene ning mula ning donya ki repot ibadah apa repot golek dhuwit? Golek dhuwit, mergo sing payu ning donya. Lho sampean ngaji ngene iki sok ning akhirat larang lho. Sapa wonge teka nang majelis pengajian, mbuh pengajian tafsir Jalalain, mbuh zikir tahlil, niku banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arbauna baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian, karo Allah sok kena gawe tuku omah ning swarga. Amin. Sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Jadi ngaji ki dirego larang sok ning akhirat. Lah ning donya ya nyak mayu. Nak mayu. Nggih napa nggih? Sing payu ki jamaah sok. Jamaah iki menjadi penerang alam kubur. Duit ra payu. Sampe ning alam kubur peweteng duwe dhuwit 3 miliar gak payu. Mulai ning donya sregep ngibadah digesangu lek wis pindah nang alamku. Lah kita ra bicara haul, itu sebetulnya kita bicara kematian. Kita bicara tahlil, itu bicara kematian. Lah awake dhewe iki lek ngomongne mati, Kanjeng Nabi iki kok dawuh ngeten. Isnani yakrahuhuma ibnu Adam. Eneng perkara loro sing gak disenengi anak Adam. Enek perkara loro sing ora disenengi manusa. Enek perkara loro sing digething karo wong baran. Napa perkara kalih niku Kanjeng Nabi? Siji yakrahul maut. Siji wedi karo mati. Gething karo mati. Nggih napa nggih?
Bu, andekan hari ini malam terakhir pertemuan kula kalih panjenengan. Andekan malam hari ini malam terakhir pertemuan panjenengan dengan suami, anak, orang tua, tetangga, teman, saudara. Kok cara bar pengajian iki mangke nyawa jenengan dijabut kalih malaikat, jenengan pun siap, Bu? Wis wani, Bu? Wani apa ora? Lho lak tenan. Jadi awake dhewe iki lek ngomongne mati iki wedi. Terus ora sing ngomong, ora sing ngrungokne. Sami ugi, sami mawon silit babi dintup mawon. Awake dhewe iki karo mati iki wedi nyapa to? Siji, ngapunten. Karena kita salah mengartikan kematian. Ning uteke awake dhewe kecilik diwulang diomongi, lek mati iki dipendem ning jero lemah, ora iso obah, ora nek kancane peteng dedet ra nek lawangi. Mindset kita, logika berpikir kita, wong mati ki urip ngene iki terus disaleh ning jero lemah. Gene sompek peteng dedet ra nek kancane ra nek lawange, saumuk ra nek kipase. Sehingga kita ketika dihadapkan karo kematian itu wedi. Karena mati ki ngono kuwi. Melojo enek to wong tukang duduk kuburan direkam karo koncone, "Weh, wong baran aja kemlelet, aja sombong. Kisuk lho panggenamu ki ning kene iki." Lha iki lak meden-medeni to. Lho, niku dudu alam kubur, niku alam donya wong ketok kok. Alam kubur kira ketok. Melojo enek te masjid musala ki pujian malah meden-medeni, alam kubur peteng dedet ra enek kancane ra enek lawange. Iki lak malah meden-medeni to. Iki lek kula pas liwat langsung tak bengoki jere sapa ala jere sapa. Lho wong Quran iki wis dawuh lho jenengan ya wis ngaji tafsir walal akhiratu khairul laka minal. Lho akhirat ki nek dawuh ulama alam kubur niki Gus Ali niku wis masuk akhirat. Lah akhirat ki luwih apik tinimbang donya. Nggih napa nggih? Bahkan Kanjeng Nabi teng hadis niku eneng perkara loro sing dideni karo manusa siji mati. Terus Kanjeng Nabi nglanjutne padahal wal mautu khairul lil mukmin. Hadis niku sahih niku tertulis wonten tafsir Ibnu Katsir. Padahal mati ki luwih apik kanggene wong duwe iman. Lha terus mati ki ning ndi? Mati ki ning alam barzakh. Alam barzakh ki ora ketok. Kalau nate mau sebuah kitab, lek mboten salah nopo An-Nawadir, nopo lek mboten salah Ar-Ruh. Teng mriku diceritakne ada seorang bapak niku ditinggal mati anake wedok. Ditinggal mati anak iki susah tiap hari menangis. Lah nyapa bapake susah? Sing enek ning uteke bapake iki apa? Anakku saiki dipendem nang jero lemah. Kowe saiki piye, Nduk? Terus makmu sapa sing ngedangne? Terus kowe lek ngombe piye, kowe lek adus piye? Gek kowe iki juwerah, saiki kowe ning kono dhewe terus piye? Kowe Nduk, kowe piye? Gek kowe iki ra iso pisah karo bapak, kowe saiki kowe ning kono terus piye? Akhire seminggu nangis, saking kesele nangis terus keturun. Pak, lek bojo sampean bodoh njaluk klambi, sampe nangis sejarno, Pak. Engko lak suwi-suwi keturun. Akhirnya orang itu tidur, boso tidur, mimpi ketemu orang pakai jubah putih. Nyapa to Pak Lukman kok dalil mimpi kok dalil anu Gus Salib. Ibnul Qayyim niku sering gawe dawuh niku gawe dalil niku mimpi. Mergo ngeten tibakne menurut Ibnul Qayyim wong mati ki rena loro. Siji mati nyawane dijabut bar gak dibalikne. Kuwi jenenge mati bablas. Nomor loro anak mati nyawane dijabut bar dibalikne. Niku jenenge turu. Jadi wong turu niku mati. Mula sama delok dongane tangi turu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih lho.
Sakwise jenengan mateni kula, tibake wong turu ki mati. Mulai nek redaksi dawuh ngeten, annaumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati, dadi wong turu ki mati. Mulai nek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu, berarti wonge mati. Bu, tolong lek sanding menek sing turu, ndang bengok sing banter, iki diterusne apa diinepne? Mergo wonge lek sandingmu teklak-tekluk tulung ndang wacakno surat Yasin. Mergo wonge arep mati. Aja turu. Gus Bahak iki dawuh, wong turu ki apik lho. Mergo nyapa wong turu ki ra iso nglakoni dosa. Terus tak batin dhewe nggih Gus leres. Tapi wong turu ki sak pinter-pintere wong turu gak kena ditakoni Gus aku. Wis tak jajal Gus Ali kan pinter lek sare takonono Gus, hukume akekah karo anak lanang karo wedhus sitok iki piye? Kok gak iso jawab Gus Ali. Padahal pinter wong melu LBM Lembaga Basul Masail mergo tu. Bu. Aja turu. Lah nek sing turu berarti wonge tolong ndang bengok sing banter. Innalillahi. Lah ketika panjenengan sare, berarti jenengan sedo, terus ketemu karo wong sing pun sedo. Sing sare sing turu niku wau mati, ketemu karo wong sing wis mati, berarti terus ngimpi ketemu wong sing mati, berarti wong loro iku ketemu di alam kematian. Mula Ibnul Qayyim ngangge dalil niku kenek. Lah tiyang niku sare mimpi petuk wong ngangge jubah putih. Karo wong ngangge jubah putih ini dituding, "Pak, meneng. Aja nangis. Ayo melu aku." Akhirnya dijak mlaku karo wong ngangge jubah putih. Akhirnya berada di sebuah taman yang indah. Teng mriku kuwatah lare cilik-cilik ki playon guderan. Karo nyekel kembang api. Si bapak sing mimpi ditinggal anak, si bapak sing ditinggal anak terus mimpi ki mau golek ibu cah sakmono kaya anakku nang ndi, anakku nang ndi. Lah kok gak enek. Akhirnya takon ngene wong sing jubah putih, "Mbah, anak kula teng pundi? Ayo melu aku kal anakmu." Lho kok anak iki duwe kula teng pojokan, diceluk karo bapake. "Nduk, langsung noleh mlayu ki nubruk bapake." "Ya, kula kangen jenengan. Aku yo kangen anak, aku yo kangen awakmu, Nduk." Lah awakmu nyapa kok ning kono? Awakmu nyapa kok gak melu playon? Lho padahal bocah-bocah ke suweneng. Lho kok awakmu kok ning kono nyapa? Adik kembang apimu nyapa ora kok sumet kok cekel ae. Lah kok muni nang bapake, "Ya, kembang api niki kula sumet ya. Ning pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati." Lah nyapa, Nduk? "Ketetesan air mata panjenengan. Ya, panjenengan kilek nangis tembus teng kula teng alam barzah. Ya, ikhlaskan kepergian kula. Kula mboten sing kados jenengan bayangne mboten, kula berada di taman yang indah. Lah kowe kok gak melu playon nyapa pripun kula ajeng seneng ya. Ajeng playon kaya kados mereka, wong kula nyawang jenengan teng donya susah." Ini sebuah gambaran bahwa tibane alam barzah niku ternyata alam indah. Tidak seperti yang kita bayangkan. Mboten teng dipendem ning jero lemah, mboten niku alam donya. Mula sampai teng kitab Arus diceritakne, wong mati anyar niku tibane dipapak karo sing mati lawas. Jadi tibane teng alam barzah ki enek panitia pemapakan. Jadi begitu enek wong baran sedo niku langsung masuk alam barzah. Nek gapura wedi sing mati lawas iki moro-moro nyegat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Loh, yuk kok sampean?" "Heeh." "Lho sampean pura ninggal tahun 2000?" "Heeh, aku wis 26 tahun." "Lah sampean nyapa kok ning kene?" "Mambengi kanca-kanca rapat diputusne aku kon mapak awakmu." Akhirnya sing mati lawas karo mati anyar ki terjadi dialog ngoten Gus. Kita tak nih sampai takon piye keadaane mbaran, piye keadaane Purwodadi, kae wis rabi apa urung, kae wis nikah apa urung ditakokne. "Piye yu kabare mbaran Purwodadi?"
Saiki maju yu. Mas. Saiki ning Purwodadi ki yu enek jenenge MBG yu. Loh, apa kuwi? Makan beracun gratis. Makan bergizi. Lho kuwi piye? Cah cilik-cilik cah sekolahi kabeh dikai madang. Ya Allah. Ngono kuwi saiki. Tenan saiki. Saiki enek koperasi yu jenenge Merah Putih. Iyalah, wis sok kangge apa yu? Ya mbuh paling kira-kira kabeh wong Purwodadi lek blonjo kon rono regane dadi sitok. Paling ngono kuwi yu. Lah Purwodadi wis gawe urung kok. Wis dadi urung Purwodadi. Urung entuk lemah kok. Dereng Pak Lurah. Sampun. Oh 80% yu muni dereng awakmu. Iyalah, tenan yu. Saiki Purwodadi ra kaya mbiyen. Tenan, Pak Lurah iki saiki santri yu. Iki entuk tambahan 2 tahun yu, heeh. Ngono, heeh. Masa heeh. Winginane acara pengajian ning ngene Gus Ali ya rawuh. Alah. Ya nyangoni kiyaine duka, gak roh aku. Gak roh aku. Tenan yu lurahe saiki jan beneh pendak pengajian rawuh ya loman alah ngono. Winginane iki ning pengajian yu ning Pondoke Gus Ali. Alah, ndawakmu kok roh aku teko yu sing ngaji Pak Lukman Syafi'i kok Selopuro. Alah. Dadi awakmu roh-roh ya bar pengajian ke aku terus mati. Iki sing wedi batin cangkemmu ngono. Jadi terus akhirnya sing mati anyar niku dijak mlaku-mlaku karo sing mati lawas. Teng mriku cara bahasa sekarang niku dijak mlaku-mlaku ning tanah luas. Teng mriku iki kathah gazebo. Sing mati anyar takon, "Yu, sapa kok wong akeh? Kok padha gawuyan begigis kae wong tuamu, kae mbahmu, kae tanggamu, kae dulurmu?" Lah nyapa kok sawaneng yastarihuna min karbing syadid kae sakniki ngaso istirahat krana winginane dhek menghadapi kehidupan yang amat berat. Lho kok ngono? Ya donya iki panggenane masalah yo. Saiki masane akhirat ning alam barzah do seneng. Mula donya iki panggenane masalah, Bu. Sampe nek pengin metu teko masalah, mati. Yang donya kan panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Mbosok rabi ki ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tas tukane jilbab robani jaluk robina. Langsung lemari S1 pintu, jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu, jaluk 3 pintu, jaluk 3, tukane 3 pintu, jaluk sing ndak enek pintune. Rabi setahun ini sing lanang kuru setahun setengah malah mati. Tenan dunya iki yo ngene iki lho yo. Ora ndek anak bingung, jadi lek ndek anak ayem, dokter kandungan sak Kediri ditelepon di WhatsApp, saene resep ditebus. Pangga ndak meteng golek dukun ngisor Gunung Semeru ndak meteng. Mlayu nang Gunung Kelut ndak meteng. Petuk Gus Ali takon ditanya apa yu pengen pados tiyang sepah Gus kono nang ngisor Gunung Merapi. Mlayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen dia anak jelek dia anak ayem, dia anak tenan ayem. Anak enak kali. Ora umum kon ngaji moh kon sekolah moh kon kuliah moh kon nyambut gawe moh kon mondok moh. Dino mek glegeken. Tenan yo donya iki yo sing ngene iki. Ngono lho. Oh. Duit ayem ra duwe duit susah ra duit. Ya ngene iki. Lho tenan wong lek tambah duwite tambah masalahe lho. Di motor loro karo motor 5 masalah gede motor. Omah tingkat karo ora tingkat masalah gede omah. Tanan uang iso tambah.
bondone tambah masalah iki donya. Nek kula winginane mulih ngaji kok Kediri iki liwat dalan iki ya kados teng mriki ngeten iki. Lho kok enek omah apik. Jam 1 enek wong wedok ayu lha kok nutup gerbang pintu terus sret. Jam 1 bengi yo. Sopirku tak omongi, "Pir, no Pak Lukman delok wong soge. Jam 1 cek nutup lawang, sandinge turu lengger. Lah napa? Lah ranti pager kok aku." Tenan di duit ki saya masalah aku tak takon. Ning Indonesia ki rata-rata sing pegatan sing omahe apik apa sing omahe elek? Sing omahe apik lho, tambah bondo tambah masalah. Sing omahe gedhe ki ya Allah, rukun. Ora nyalur PLN, randi TV wis, angger bar magrib lampu dipateni wis. Lah nyapa ya rukun anak pitu kabeh kesundulan. Ndak nuwe apa? Arep delok TV ya ndak nuwe. PLN ya ora nyalur. Nek nek mari ngicak ya nyapa ya. Oh iya kuwi. Lah iya, wong saya sugih saya masalah lho. Sing dicekel KPK kuwi rata-rata wong melarat wong sugih. Wong sugih tenan. Donya ki wis ngene iki, donya ki duduk panggenan penak, donya ki panggenan Mas. Enak ini akhirat tenan. Lah ning donya be, masyaallah. Mula sering tak aturne urip ning donya ki sawang si. Kaya godhong suruh siji disawang alus, siji disawang kasar, lek digeget padha paite. Ketok-etok alus, lek digeget padha paite. Ora sahiri karo tanggamu sing sugih duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mulek tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu iki lho wong kemeng liwat, iki lho wong kemeng liwat. Tanggamu sing kok sawang tenang ayem tak dudui, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, cuman sampean ndak ngerti. Wis leren lehmu iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih ya wong mumet. Urip ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tangi dicekel digo mulih nang baran gak oleh. Mari dioperne lah kok dioberne. Lah lek kok ubernya apa kok operne. Aku delok wong bal-balan iki kaya wong kemeng. Niki Menteri Olahraga wis tak peseni, Pak Menteri tulung bal-balan mulai ben wong 11 kon nggawa bal dhewe-dhewe. Tenan. Donya ki ya wis ngene iki. Mula Kanjeng Nabi dawuh al mautu tatimmun nikmah. Kematian itu nikmat yang sempurna. Jadi lek pengen ayem pancen kongkon nang akhirat. Lek donya ki masalah tok. Yo. Akhirat ki ngaso ning kene ngadepi Mas. Koyok ngene kok wedi karo piye? Mani apa ya? Oh ya. Nyoro bar pengajian mati nak mani. Kok ya potong arut yang ngomong. Lho awake dhewe wedi karo kematian karena apa? Kita salah mengartikan kematian. Tibane ning alam barzah koyo ngoten niku. Bahkan teng alam barzah niki wonten kitab didhawuhne iso ketemu. Jadi jenengan kisok kok suami jenengan pun sedo. Panjenengan iso ketemu wong tuane, dulure, tanggane, kancane, ketemu. Awake dhewe lho masa kecil iku kaya ora kena pisah karo wong tuwek. Nggih napa nggih? Ngeten iki jenengan ora pengen ketemu to bapak ibuke jenengan. Jenengan gak kepengin ketemu bapak ibuke sing pun sedo. Ati. Lha sampe teng kitab ditetakne Gus, wong urip ning donya iki iso titip salam gini wong sing ning alam barzah. Mergo nyapa iso ketemu. Enak malih lho kitab nerang ning ngoten niku. Dadi jenengan Bu, kakung jenengan pun sedo. Terus kanca akrabe kakung jenengan niki lara nemen tapi jek genah. Ngene sampeyan ndangi. Kang, golek sak wayah-wayah awakmu ditimbali Allah. Golek petuk bapake cah-cah, salamku sampekno. Lho iki enak redaksi kitab nerang ning ngoten iki keneh. Keneh omong ngono ya Kang.
Lah aku bar ditinggal bapak cacak aku wis ora rabi neh. Aku pengen ketemu sampai ning kono. Kenek kuwi. Sampe nek anak tanggamu lara nemen titipo salam. Tuh titipo. Heeh. Anu Pak De, golek awakmu mati, ketoke laramu ya wis nemen lho Pak De. Golek petuk bapak ibu, salamku sampekno ya anake lak muni cangkemmu apa kuwi. Jadi awake dhewe iki jangan mengartikan kematian itu dipendem ning jero lemah. Mula nyapa ngapunten wong non muslim iki kok kendel karo mati. Mergo kecilik iki didoktrin. Lek mati itu ketemu Tuhan Bapak di surga. Kuwi lho. Lho enek lho ajarane non muslim iki, mati itu ketemu Tuhan Bapak di surga. Sehingga wong non muslim enek, lek mati iki kendel, mergo mati itu ketemu Tuhan Bapak di surga. Lah wae dhewe ora kecilik didenteni alam kubur peteng dedet renek kancane ra enek lawange. Ngono ki lek nek cah pujian ngono ki tulung yo plintengen ae yo kuwi. Malah saiki lek perlu pujian diganti alam kubur padang jinglang akeh kancane. Dadi wong barane lek arep mati kendel. Bu, mati nggih. Lah awake dhewe dimati keliru mengartikan kematian, nomor loro awake dhewe dimati iki mergo gawan bayi. Ketika awake dhewe ning kandungan, iki arep dipindah ning alam donya iki ya ora gelem. Padahal malaikat wis muni, "Yi bayi, dalem malaikat pindah aja ning kandungan." Iki lek ning kandungan makmu getih tok. Pindah ning donya ya, engko enek degan. Enek larutan, enek le mineral, enek teh, enek apel, enek rena-rena. Kowe nek ning kandungan gak roh ndi Kediri, gak roh ndi Blitar, gak roh ndi Nganjuk, pindah moh. Angga mboten purun. Rumangsane ning alam kandungan iki mek maem getih tok wis mau warem, enak kerasan. Sampai ibuke ngongkon metu ndak gelem. Ibuke ngedeni, ngono ki metu ndase tok mlebu neh. Metu ndase mlebu neh. Wes akhire celukne dukun bayi dipluruti panggah ndak metu. Akhire celukne bidan disontik perangsang ndak metu. Ibuke ngedeneh sampai moh. Akhirnya diambil kesepakatan wes dibedel. Akhirnya dibedel sing ning kene diarani operasi. Wah akhirnya gelem gak gelem dibedel temen. Akhirnya muncul dibedel bayine ditokne dengan terpaksa bahasane. Akhirnya piye nangis tak mau. Ditokne iki nangis nyapo aku kok pindah. Nyapo aku wis kerasane pindah nyapo. Lah akhirnya wong Jawa paham lek bayi ning kandungan ki senengane getih, akhirnya getihe iki digawa pisan sing jere wong Baran jenenge batur. Bolo pleke dijak pisan. Ngono lho, mergo senengane getih, akhirnya bolo pleke dijak terus diseleh nang ngarep lawang. Karepe piye? Lek bayine digendong karo ibuke dijak metu, bayine noleh bolo plekku jek enek mlebune. Bolo Mula sampeyan ditane wong Baran sing sepuh-sepuh biyen nek duwe anak cilik kok nangis, engko lak bature kon nyiram kembang. Ada ikatan emosional niku ciri wong Jawa ngoten niku. Akhirnya tenan mau ning bedino nangis, malih seminggu pisan nangis, saulan pisan nangis, akhirnya lah kok gak nangis, lah kok balik kayak wong iki lah kok kerasan neh lha iki. Mosok arep dipindah ning alam kubur lah kok do ndak gelem to iki. Kaya nalikane teko kandungan dipindah ning alam donya ya ora. Sampeyan tak omongi yo lemah ning Baran iki larang, ning alam barzah gratis. Piye, pindah apa ora? Lah tenan to. Lho sampe nek ning kene pengen kepethuk anak iki mek iso liwat swara tok. Anak sampean saiki ning Kalimantan, le swara sampean langsung rono, le dalem bu langsung nyambung. Tapi lek ning alam barzah sak jasate iso ketemu sampean. Lek saiki awake dhewe kan mek swara tok. Sampeyan di anak nang Sumatera kok telepon sing mlayu apa niku? Suarane ta sampe teko kono to. Lek ning alam barzah sak awake iso.
Sampeyan saiki mbayangne ning jero lemari. Ning lemari kemu enek dhuwit tak seleh isor klambi. Niku sampeyan sing iso teko kono ki mek akale. Akale iso teko kono to? Akale sampeyan kan iso to nekakne ning jero omah enek apa kan sik kelingan to? Tak bilek ning alam barzah sak jasate langsung iso sampeyan sorono. Lho luweh penak. Piye? Nak mani? Nak mani? Jadi sing nomor loro awake dhewe takut dengan kematian karena wis gawan bayek nalikane bayi teko kandungan dipindah ning alam donya ya moh. Saiki harus dipindahna ning alam akhirat, alam kubur ya. Sing nomor 3 mungkin awake dhewe mati takut tuh karena apa? Banyak orang yang mengatakan bahwa kematian, lepasnya nyawa dari roh ini, lepasnya roh dari jasad ini. Nyawa ki nalikane dijabut saka raga. Niku lorone kaya hayawan urip diklentek, niku lorone lipat 1000. Lah kadang kiai gak jelas nih, loro sing kaya ngono kuwi kangge wong sing ora ndiman. Lek sing ndiman mboten, coba sampean tingali tafsir Ibnu Katsir. Gamblang lek nyeritakne. Wong ki lek iman kados jenengan. Jenengan percaya to Bu kalih Allah? Percaya kalih malaikat Allah? Percaya karo kitabe Allah? Percaya karo rasule Allah? Percaya karo kiamat? Percaya karo takdir Allah? Sampeyan iman. Wong iman kuwi ketika mati niku diibaratne kaya banyu diadai plastik terus dijojoh dom. Celek cur nyawane kemetu gak krasa. Gak krasa. Niku lek awake dhewe lha sing lara tenan ki ya wong kafir yang mensekutukan Allah, yang tidak percaya dengan Allah, tidak percaya dengan malaikat. Lah lek wong mukmin mboten. Iku enten cerita ketika orang mukmin ninggal niku nyawa arep metu niku bingung liwat sikile sregep dike pengajian tafsir Jalalain. Arep liwat sikile sregep ke jamaah, sregep ke halal bihalal, sregep ke silaturahim. Arep liwat tangane sregep ke sedekah, arep liwat mripate sregep ke ndres Quran. Arep liwat kupinge kulino dike melu zikir tahlil. Oh akhirnya malaikat ki bingung diliwat ndi. Akhirnya matur teng Allah, Gusti niki nyawane ajeng medal kok mboten saged. Pripun Gusti? Anu malaikat, tanganmu tulisono lafat Allah. Akhirnya karo malaikat, tangannya yang malaikat dikai kalimah tulisan Allah. Engko selen ngarepe tutuke wong mukmin sing arep ninggal. Begitu ditaruh di depan orang yang akan meninggal, roh niku nguber mak seruet goleki napa? Gandrung karo Allah niku. Cinta karo Allah sehingga lari secepat kilat sehingga roh itu lepas dalam keadaan tanpa terasa. Kuwi kanggene wong muk. Nih, sing penting jaga keimanan kita, jaga kualitas ibadah kita. Insyaallah awake dhewe di saat nyawa ini lepas dari raga kuwi koyok rambut dijabut saka adonan roti, blas gak membekas dan tidak terasa. Sing terakhir, nyapa awake dhewe wedi karo mati, iki sing klasik. Nak duwe angu. Urung duwe? Nggih napa nggih? Wingi kula mlaku-mlaku, kula pendak isunan sering mlampah-mlampah. Petuk rencangi dangu ora petuk. Awakmu kok cuwilik. Wah aku kena anu Pak Lukman, kena anu. Gek ora usah digenahne. Ora usah digenahne, kok ning ono nyiapin penting kok. Aku kena anu Pak Lukman anu. Umure nggih pun kathah. Aku niki ya wedi arep mati rumangsa rung disangu, ndak tenang. Terus tak walik lah sampean bendina omahe iki lho mbangkoni musala. Ki bendina jamaah, bendina salat. Lah awakmu bendina salat ki apa duduk sangu. Lah terus sampean kok rumangsa gak disangu lho, sampean bendina salat iki lho kok gawe apa? Padahal Kanjeng Nabi dawuh wong salat kuwi antara dua salat tuh menghapus dosa.
Jenengan iki lek salat subuh bareng ono salat zuhur, dosa di antara waktu subuh dan zuhur niku dihapus karo ibadah salat jenengan. Bahkan nek dawuh wong iki lek salat padha karo adus sedina sewengi ping 5. Resik napa mboten? Oh sampean bedina didhawuhi karo adzan hayyalas shalah hayyalal. Ayo budal salat. Lek wis salat bejo awakmu engko. Wis bedina salat nolat ing apa? Iki kabeh salat to. Jamaah. Sampeyan sering jamaah, Pak. Sampeyan tak duduhi garansi Rasulullah. Wong iki lek sregep jamaah lah. Mboten, wong lek sregep jamaah yarfa'ullahu lahu adzabal qabri. Ning alam kubur gak itu siksa. Jamaah. Yamurru ala sirati kalbar. Wong lek sregep jamaah nguwat nang jembatan ini seperti kilat yang menyambar. Terus sampean bendino jamaah ini kok muni nak modal. Terus jamaahmu nyai apa? Sapa muni kurang kuwi mau? Cek kurang. Dindi anak wong wedok gelem ngumbahne klambine sing lanang sitok karo Allah dikai 2000 kebaikan, dimaafkan 2000 kesalahan. Ngumbahne sempak sitok lho yo. Kek ning omah sing ngumbah-umbah sampean yo. Enek redaksi lain dindi anak wong wedok gelem ngumbahne klambine sing lanang didongakne sekabeh makhluke Allah sing kena sorotan srengenge. Didongakne apa dijaluk ning ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus sampai numbah-umbah bedino ngumbah yang lanang ini muni modal. Mulai bar pengajian ya Rene nyapo dek sempakmu cepoten ya. Nyapo dek aku pengen oleh 2000 kebaikan ya. Dindi anak wong wedok gelem ngedangne sing lanang upo sitok ki ganjaran sampean sitok. Kayak bojomu kayak ngono ki mentang pira ganjaranmu. Lho kok enek lho sampean iki lek muni rong desangu, sampean berarti ngenyek Allah. Padahal Allah dawuh, Allah niku la yudhi'u ajral muhsinin. Allah itu tidak pernah menyia-nyiakan kebaikan orang-orang yang melakukan kebaikan. Jangan berprasangka buruk lah, Allah ini maha menolak, Allah ini nompo. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairai. Barang apik cilik ditompo karo Allah. Napa muni gak disangumu? Yo. Sampeyan bendina sampeyan sregep sedekah nggih. Mriki enek to 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000 enten ta? Niku sedekah nggih. Sampeyan arep Ramadan ya sedekah to jenenge unggahan. Malam 12 mulut go berkat nang masjid nang musala jenenge mulu. Malam 17 kerjep sedekahne jenenge reje. Dulung duwe bojo 3 sasi kok sedekah jenenge telonan. Wetenge tambah gedhe 7 sasi tingkepan kok lahir kok slametine sedekah jenenge brokowan. Wis pira sedekah sampean? Besok enek wong wedok nakal, PSK. Pekerja seks komersial wong wedok nakal. Wong wedok nakal. Paham ora? Sok enek PSK, pekerja seks komersial, gak paham. Nun nih. Gak paham. Wong wedok sing nyambut gawe ini makan manuk. Ning Selopuro kene wong wedok nyambut gawe ini makan pitik enek. Lek iki nyambut gawe ini makan sama takon Gus Ali, niki lek gak mboten salah hadisnya sahih. Enek wong wedok PSK pulang lewat padang pasir, ning padang pasir enek sumur, lah kok enek kirik ki ngubengi sumur. Lah nyapa kirik niku ngelak, tapi gak iso mundhut banyu ning sumur. Wong wedok nakal niku lah kok paham. Lah kok duwe mesakne sepatune dicepot. Dicidukne, digamel nyiduk banyu ning sumur. Banyu sing ning jero sepatu disedekahne nang kirik. Lah kok sok mlebu swarga. Enek wong wedok nakal, sedekah nang kirik lho mlebu swarga. Kirik. Hah? Kok sampean muni ra disangu lho, gek sampean bendina sedekah. Masyaallah.
Wis, sangune akeh apa ora? Sampeyan iki bendina nabung tapi gak sadar tabungan sampean akeh. Sampai Satpam BRI apal, nabung neh. Ngono ki ditakoni kok muni ranti duit. Jenengan kuwi duwe modal tapi rawani bu awake dhewe iki. Modale akeh tapi rawani. Ya Allah. Wis to lek jenenge ngaji iki ora usah kok baleni iki mesti padha yo. Padha mak ngomong nyak wani utal. Ora usah kok genah-genah nih. Dan apa Pak Lam Lukman kok ora wani? Nah, nyok nyek nama. Nyok. Lho nggih, lho ngono kok ora wani wis masyaallah. Mau malaikat ki lek sampean jamaah ning masjid ni malaikat, nabung neh. Sampeyan melu ngaji Gus Ali, nabung neh. Kaya ngono kok cek muni ra ndek modal. Wong ngene kok ya nyawang wong liwat to. Lah wong liwat kok disawang. Disawang bareng ae lek ngono. Lah mbok ge apa, Kang? Oke apa? Sing marane viral ngene iki lho nggih. Ae ning mburi kae. Mula aku saiki kondang. Aku liwat ibu-ibu ngene. Wes, kurang piye neh sampean? Jenengan sregep deres Quran nggih. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Quran, Quranmu kelak menjadi penolong ketika di hari kiamat. Iki lho modal nih. Quran itu satu huruf 10 kebaikan. Kayak sampean maca Quran wis berapa ribu bacaan sampean mau. Wong Quran niku 1.027.000 huruf lek mboten salah. Kayak sampean khatam niku kali 10 kebaikan. Durung lek jenengan waos ketika sholat, maka satu huruf akan diberi 100 kebaikan. Jadi lek iso jenengan ngatamne Quran ning jero sholat. Lho Quran iki padha-padha diwaca di luar sholat karo di dalam sholat. Jek utamaan di dalam sholat. Yai Azizi niku Gus Ali niku tiap Ramadan niku ngatamne Quran. Jadi tarawih niku ngatamne Quran. Jadi tiap malam sak juz, 1 bulan selesai. Tenan, aku ngono iki jan tenan peh ndak nguat aku. Ndak nguat aku. Aku ya pengen, aku wis tuku cagak ngono kali Yusuf, kan tak kei Quran ning ngarep ngene, mbuh gak ketang salat duha, apa salat-salat sunah, kuwi maca ngono kuwi. Alhamdulillah wis tuku alate kuwi tapi urung ngenyangi. Ngono. Bahkan kelak ning akhirat Quran sing jenengan waos itu berubah menjadi makhluk Allah. Ngetut ning jenengan, memastikan panjenengan dia tidak akan pernah meninggalkan jenengan kecuali jenengan sudah ada kepastian masuk surga. Ini Quran. Kayak jenengan sregep deres. Piye? Nak nek nyangu. Nyangune kurang. La ilaha illallah. Nyek kurang. Kurang. Lah nek wong wedok anu tok ngene ya mlebu swarga. Bahkan enek wong sampean pernah nate memberi kemanfaatan pada orang lain. Besok nang akhirat enek wong mlebu swarga, mergo nyapa? Enek ri ning dalan iku lho disingkrihne. Menakne wong kayak ngene iki. Enek besok enek ri ning dalan, krana iki ganggu wong liwat, disingkrihne. Akhire wong liwat dadi penak, diapresiasi karo Allah, sok dilebokne swarga. Mlojo kaget nek sok enek wong mlebu neraka mergo nyapa melu karnaval ganggu wong liwat. Hati-hati awakmu. Mula lek enek karnaval aja melu hati-hati kowe. Mergo ganggu wong. Kula winginane enten lurah teng Trenggalek, Pak Lurah.
Sok enek wong mlebu swarga mergo nyapa nyingkrihne ri ning dalan akhire wong liwat dadi penak. Hati-hati Pak Lurah, sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku. Lurahe menteleng karo muni cangkemmu ngomong apa kowe. Hati-hati lho Pak Lurah. Teng mriki mboten ten hoahoe. Ndak enek. Hebat. Tenan Pak Lurah, on enek nih. Lah enek on nyomiyok. Lah enek on nyomiyok. Mas melu muslimat kok karo gandul. Nggih, sing dicontone anak iki lho apa lho. Wis di anak kok yo ora iman-iman anake. Namanya arep melu kegiatan apa melu wae, tapi sadurunge melu ki mikira, aku lek melu ki disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes aja melu. Mesakne anak. Mosok ibuke joget ning dalan, anake ngetutne mburi karo muni ibu tekok. Anjomiya. Terus sampean iki lek senam ta wong senam ki ya olahraga itu perintah agama. Tapi tenan sadurunge melu senam mikira, aku lek melu senam ning kono ke disawang anak pantes apa ora. Melu senam melu tapi aja ning pinggir dalan. Golek tempat tertutup, aurate ya ditutup. Wis senam ning pinggir dalan, celanane cupet, kodoke ketok mringis. Kuwi disawang anak ora pan. Ibuke budal senam anak, ibu odokmu etok lho, odokmu lho. Enek sing senam odoke mingis enek. Wong teko. Ndak teko. Apa enek tapi ndak etok wonge. Lah tenan besok nang akhirat ya nek uang memberi kemanfaatan pada orang lain niku mlebu swarga. Bu, jangan takut. Awake dhewe iki modale wis boleh dikatakan akeh. Tapi awake dhewe iki rumangsa pangarane modal. Apa meneh sing wis kaji? Al-haji al-mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Haji mabrur ijone mek swarga. Lho kaya ngene iki. Wis kaji kok muni nek nyangu lho. Lah lekmu kaji kok apa? Ramadan poso. As-saumu junnah dawuh Kanjeng Nabi. Poso iki nek gawe tameng. Yo besok enek lawang swarga kuwi sing khusus diliwati kangge wong sing poso. Oke. Bahkan Gus Ba dawuh wong miftahul jannah la ilaha. Lho awake dhewe kunci swarga wis nyekel. Ora kari buka tok to yo. Lha sampean kuncine neraka mboten duwe? Mboten pancen neraka ora nek lawange. Karena mlebu medeni malah. Oke. Jadi awake dhewe lek ngomongne sangu masyaallah dan semua ibadah niku manfaate nang akhirat. Ngono lho. Awake dhewe ibadah ki pancen tujuane mek sitok, digawe sangu lek wis mati. Lho awake dhewe ndira ibadah cek wedi padahal sangu wis akeh kok gak wani budal. Lho terus lek nglumpukne sangu gawe pameneh sampean duwe modal sitok sing paling istimewa ya kuwi modal Islam. Kanjeng Nabi dawuh bat enek nikmat sing ora kabeh diwehi karo Allah. Enek nikmat sing mek diwehne ngene wong-wong sing dicintai Allah. Nikmat napa Kanjeng Nabi? Nikmat Islam. Lek sugih kabeh diwehi, wong Islam diwehi, non muslim diwehi sawah ombo. Islam diwehi, non muslim diwehi jabatan tinggi, toko gede. Kabeh diwehi. Tapi lek nikmat sitok iki sing diwehi mek wong-wong sing dicintai Allah. Artinya kok enek wong baran sedo netepi agama Islam berarti sedo dalam keadaan dicintai Gusti Allah. Kanjeng Nabi sampai dawuh man dakhalal Islam dakhalal jannah.
sapa sing mlebu Islam mesti mlebu suwar. Sampai Quran dawuh wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wong baran aja pisan-pisan mati kejaba netepi agama Islam. Kula Pak Mudin kula peseni lek ngikrarne wong mati rasa ndaki-ndaki. Kula niki lek ngikrarne wong mati, Bu, kula dadi wong Blitar niki wis 20 tahun, wis 20 tahun. Kula wis nyifati tiyang sing sedo niki, kula teng mriki tiyange Islam, nalikane urip Islam, nalikane sedo alhamdulillah tiyang niki ya tetep netepi agama Islam. Pesene Allah, ojo pisan-pisan mati kejaba netepi agama Islam. Jenazah niki sedo dalam keadaan Islam. Sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa awon? Illallah. Lha ngono kok wedi ta. Ngono lho Pak Mudin. Ngono sing muni, nah mi ngelingkuh benet penting matine Islam. Nama kuwi lek petong lecet ya benet yang penting matine. Mulai Islam jangan sampai lepas seberat apapun beban hidup awake dhewe aja metu ka Islam. Karena Islam itu modal yang paling istimewa. Iku enten cerita besok nang akhirat enten wong man lam ya'mal khairu man lam ya'mal khairan qattu. Enek wong ning akhir ning donya ki ora tau nglakoni kebaikan blas. Niku karo Allah dientas ning neraka. Diprotes karo malaikat. Gusti, lha niku ning donya ora tau nglakoni kebaikan blas, ora tau ibadah, kok dientas ning neraka? Kok ditasi saking rokok? Allah dawuh, kat delok dodone. Dodone dibuka karo malaikat, di dalam dadanya ada satu kalimat la ilaha ill. Kat wong kuwi mbiyen tau Islam. Wis, piye? Wis oke mau uyung mutale. Nek urang apa ndak wani budal? Dadi awake dhewe ngomongne mati ora wani mergo rong duwe modal. Lah terus awake dhewe tiap hari melakukan kebaikan lho kangge apa? Padahal ini semua untuk bekal setelah dunia ini kita tinggal. Lho piye to mati wedi ya mati, ora wedi ya. Mati ki barang mesti ki lek diwedeni ya lucu. Loro tambah loro mesti wong urip mesti mati. Loro tambah loro mesti padha. Sampeyan nek wong muni loro tambah loro mesti papat, wedi napa mboten? Mboten wong barang mesti ya. Mosok enek loro tambah loro papat lah yo. Papat. Wedi aku. Barang mesti kok wedi. Wong urip mesti mati. Mesti ya. Dan yang kita takutkan ngeten lho Bu. Kanjeng Nabi nate dawuh teng sahabat Allah iki seneng karo wong sing seneng ketemu Allah. Allah iki ora seneng karo wong sing ora seneng ketemu Allah. Masya Allah. Sahabat menangis. Lha nyapa kok padha nangis? Lah kula kalih mati wedi lho. Berarti lek kula wedi mati berarti kula gak seneng ketemu Allah. Lek gak seneng ketemu Allah, berarti Allah yang betul seneng ketemu kula. Wis bat, mulai saiki jangan takut dengan kematian. Karena mati ki ketemu Allah, awakmu kudu seneng. Padha karo jenengan lho Bu, sampean iki diomongi yu tanggamu ki lek petuk awakmu geyeting. Ora lek awakmu gelem ora. Lah tanggamu wis ngomongi ngono, aku lek ketemu Yuton iki geting ku masalah. Kira-kira Yuton gelem nyedek ora? Wes lha awake dhewe ya ngono, awake dhewe wedi karo kematian. Allah ya masyaallah. Wis arep kaya apa ya panggah mati ki panggah ta. Apa meneh wis mati jek ditahlil. Lho tahlil niku ya fadilahe gedhe lho. Wonten kitab Ar-Ruh halaman 93. Kula ki seneng gawe kitab namine Ar-Ruh Gus Ali, mergo karyane Ibnul Qayyim. Nah Ibnu Qayyim itu seorang ulama yang sering kali digegondelan wong Wahabi. Wong Wahabi ini wong sing gak patek percaya karo tahlilan itu. Mereka mengatakan tahlilan itu tidak ada dalilnya. Panjen kadang kula niki yo bingung karo wong-wong di luar NU.
Tahlilan itu zikir. Kono lek ngarani tahlilan moh, tapi lek zikir oleh, ya lucu. Jadi lek tahlilan gak oleh, lek zikir padahal tahlilan kuwi ya lucu. Malah akhir-akhir ini enten, Pak. Halal bihalal itu bukan ajaran Islam. Jeng Nabi ora tau halal bihalal. Ngono ki ngritik. Lha kok dhek iki gawe acara iki mek beda jeneng silaturahim setelah Idul Fitri. Iki apa nek ora halal bihalal? Lha kula ora YouTube lho, enten organisasi sing biasa ngelok-ngelokne wong NU. Halal bihalal itu ndak ada dalam Islam. Rasulullah ndak pernah. Lah kok dhek iki gawe acara silaturahim setelah Idul Fitri. Kuwi jenenge ya halal bi. Ngono, lek mokon beda iki gak tek lek kon padha ora tek gelem kumun aku jeneng. Lho nggih, yasinan gak oleh. Yasinan itu ndak boleh. Kita jangan yasinan, kita tuh baca Quran. Yasinan iki Quran apa duduk? Yasin iki Quran apa duduk to? Sampeyan iki lek maca Yasin ya maca. Wah, kok Yasin. Nek to mama sapa kae? Elah nek sing ngelokne diri Yasinan yo. Kok kita itu baca Yasin, Quran yang dibaca. Lah memang samu Yasin itu tunjuk Quran betul aku ngono. Repot kadang. Salaman setelah sholat itu ndak ada dalilnya. Yo enek to dalile, ndi enek wong loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas, sebelum mereka berpisah. Iki dalile wong salaman. Jadi salaman iki oleh, salaman iku nglebur. Lah kan Nabi dawuh ngono kuwi ora ngomongne wektu. Salaman isuk yo oleh, awan yo oleh, bengi yo. Ketemu ning sawah salaman yo. Ketemu ning pasar salaman yo, arep salat salaman yo, bar salat yo, lah yo wis ta. Waduh wis mumet aku ngrasakne ngono wis. Oh, sembarang ora oleh. Tahlilan gak enek dalile. Halaman 93 lek mboten 92. Ibnul Qayyim niku dawuh, wa qad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qiraatin tasilu ilaih. Waqat yang qati'u qat niku dawe Gus Ali lek mlebu nang fi'il mudhari maknane iso ya iso ora terkadang. Waqat yang qati'u iso pedhot apa al azabu siksa. Waqat yang qati'ul azab bidu'ain lantaran didongakne. Au sodakotin utawa disodakoi, au istighfarin utawa dijaluk ning ngapura, au sawabi hajin lek durung haji amanahno haji ganjarane kekne gini bapak ibu sing durung haji, au qiraatin utawa kok wacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane kok kekne gini wong sing wis mati kuwi iso ngendhek siksane wong sing ning alam barzah. Lah didongakne dikei disodakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran zikir, kuwi lek ning barang jenenge tahlil. Ngono ki diomongni tahlilan ya ora oleh. Ning kene tahlilan didongakne Bu nggih. Ning kene wong yasinan pedak malam Jumat iki enek mangane apa ya? Enek mangane. Wis sedekah ta yo. Ya dijaluk ning ngapura to. Bayi Ali lek ndongane Allahumma ighfirlahu, Allahumma ighfirlahu, Allahumma ighfirlahu. Wis jamakne. Diwacane ayat Quran ta. Fatihah, Qul hu falak, binas, akhir ayat, akhir surat Al-Baqarah ayat kursi. Diwacane zikir ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ulek dikirim ning gene wong sing wis ning alam barzah iki kot yang kotiu, iso medhot, iso ngendhek siksane wong sing wis ngono ki ya muni tahlilan gak enek dalile. Wah aku melu ulamake sampean kok. Oh, lha kae wis mulai ngadeg arep mulih kae lho kae. Hei. Aja mulai cek. Ya Allah bablas, ya Allah. Hei. Ya Allah ki nenteng berkat ya Allah. Hei. Ya Allah ndak balik, ya Allah melayu, ya Allah. Oh ngaji di Lukas mari ya Allah. Ya aja nek sing mulih, lek enek sing mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Lek berarti enek sing mulih berarti rondo kuwi. Gak balik wong iki.
Lah mau dipeseni to, Bu, lek pengajian gawe pempes. Ya ngono kuwi akhire anak ngaji mipis ngono kuwi. Weh jajal mari disekseni balik neh ora. Berarti lek ora mulai berarti dhek nak mipis. Pak, lihat berarti. Bu tahlilan nggih. Derek Gus Ali tahlilan nggih. Wong lek ra melu yasinan tenan, lilo, rela dengan keluarganya yang sudah meninggal. Tahlil itu bisa menghentikan orang, siksa orang yang sudah meninggal. Ini redaksi tertulis wonten kitab Ar-Ruh. Karyane Ibnu Qayyim, seorang ulama besar yang sering kali gegondelan karo wong-wong Wahabi. Lho tenan. Pancen duka. Sampai eneng cerita wonten kitab namine An-Nawadir, karyane Syihabuddin Al-Qalyubi. Teng mriku diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener ora yo. Enek rondo wedok ra duwe bojo. Duwe anak umur 6 tahun, enek bocah yatim umur 6 tahun. Niki sing dawuh Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi wonten kitab namine An-Nawadir. Karo ibuke diterne teng pondok, penake diterne nang TPQ, wong umur 6 tahun. Teko TPQ karo gurune diulang pertama kali kon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti rene. Enten apa Gusti? Mara ning alam barzah. Omong ngono malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam barzah kon nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Bahasa redaksi ini kalau terjemahane bebas. Aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak kok duwe anak, lah kok anake iki lho ngarani aku. Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake ngarani aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Aku apa penak anak nyiksa bapake. Mergo anake wis ngarani aku lho Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Padha karo ngeten lho Pak Lurah. Wong sak mbaran iki wis duwe kesepakatan, tenan awakmu lek golek utangan ngene Pak Lurah mesti diwehi. Wong sak mbaran iku wis diunan-unan ngono kuwi. Gek Pak Lurah ya paham. Ngono ki lek enek wong barem arep golek utangan ora penak lek ora diwehi. Kadung Pak Lurah kondang lek diutangi penak. Ngoten niku lho Pak Lurah. Ngoten dadi penakan kadung kondang. Lah Allah diarani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Padha karo ngeten lho. Awakmu ki ngundang ngaji Pak Lukman, kondang ki wisan tenan ora gelem disangoni. Umpam wis kondang lek Pak Lukman iki lek ngaji gak gelem ngono kuwi lek aku arep disangoni apa ya penak? Ora penak. Ya untunge aku lek disangoni kok gelem. Wong lecet ya ngene iki. Wis ngundang kiai lecet wis muleh. Lho mek gara-gara anak maca bismillahirrahmanirrahim. Wong tuane ning alam barzah dilereni siksane. Ki jenengan dereng nate kirim bismillahirrahmanirrahim. Minimal jenengan kirim suratul Fatihah. Lho nggih, khususon khosoh Bapak Ibu Al-Fatihah. Wong bismillah kaya ngono, napa malih Fatihah, napa malih tahlil. Clear tahlilan terus Bu nggih. Kirim arwah, barang ki ditelateni to. Lo kirim arwah apa nek dalile niki ya enten malih. Ya kula sentak balik-balik ya kitab Ar-Ruh niku. Enek bapak niku mboten enek anak ditinggal mati bapake. Lah si anak iki pelit. Cara wong baran gak tau nylameti wong tuane. Akhirnya satu malam mimpi ketemu bapake. Le, kowe karo bapak mbok aja pelit-pelit. Kowe iki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang. Lek enek kucing nang sandingmu gak ketang dasi apa buntute tugelen nih pakakno kucing. Niatono ganjarane kangge bapak, kuwi cilik kangge awakmu, tapi gede kangge bapak nang alam barzah. Sampean mlawuh gerih apa pindang, dasi jenengan tugel, buntute jenengan tugel sampean pakane kucing. Cing. Kita pakane awakmu Gusti ini ganjarane kangge bapak ibu sing ning alam barzah. Niku teko.
Apa meneh jenengan nglebokne dhuwit 10.000 nang amplop arwahe sampean tulis akeh 99. Ki malaikat batin lek ngedum piye? Lah tapi 10.000 ditukani gereh kan yo kenging to Pak Lukman. Lah tapi lek didum wong 99 ora mek dilati tok. Lah lek ning kene nek kirim arwah ki yo aja nemen-nemen lah. Yo ndak-ndake iki wong 10, bak wong 90 ya 100.000. Bareng ngono lho yuk. Sop 5.000 beh lambene sing maca arwah. Akhire gak diwaca kanggo wong iki kabeh ngono tok. Lho niku teko wong ndas gereh, wong buntut gereh lho ya ta. Adik wong baran rung tau kok slametan beleh gereh dereng nate Ibu nggih. Lho kaya ngene jadi slametan yo ora nek dalile lho sedekah gak enek dalile jan masyaallah. Slametane terus nggih Bu. Ngene iki lek digane ning YouTube ya enek sing ngelokne ngene. Halah iki kiai ini pancen senengane golek berkat tok. Ya ngono. Wis jajal. Alasan mbuh aku. Pancen urip iki ya ora milih, urip iki dipilihne Gusti. Ora iso wong lek kadung dikek keyakinan ngene iki bid'ah ya panggah ngengkel. Lha piye pancen wis dipilihne Allah, sampeyan wis kadung dipilihne Allah. Salat tarawih 23 rakaat sak witire, wis sing milihne Gusti. Kula nek kon traweh 11 sak witire moh. Lah napa? Pancen ati kula wis dipilihne karo Allah. Lukman, traweh iki takdir Allah. Trawehmu 23 rakaat sak witire tok. Tanggamu tarawih 11 sak witire tok. Tangga sing kono gak tau traweh golek tajilan tok. Jadi wis bene hargai sebuah saudara kita gak gelem yasinan, gak gelem tahlilan karena punya akidah berbeda. Kita hargai sebuah Nah, jangan. Nah kadang kula sing gak cocok terus dikritik habis-habisan. Itu bukan ajaran Rasulullah, itu syirik. Bahkan wong NU ki dituduh tukang nyembah kuburan. Diarani kaum kuburiyin. Itu kan Masya Allah. Padahal sama nek ziarah kubur lek ndonga ya Allah apa ya kuburan? Lah ya wis genah kaya ngene lho kok dituduh nyembah kuburan. Sama nek ndonga njaluk ning Allah apa njaluk nang kuburan? Sama nek ziarah kubur pernah ndongakne sing wis pun seda to? Ngono ku yo difitnah jenenge kaum kuburiyin, tukang nyembah kuburan. Nauzubillah ya Allah. Lah ini semua adalah ibadah sunnah. Tahlil niku ya ibadah Kalau diterusne Bu nggih. Wis, kirim arwah diterusne nggih. Slametan diterusne nggih. Malah slametan iki aja diwatesi. Kono ki butuh terus. Kono ki seneng lek dikirimi. Kadang wong baran iki diwatesi mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Lek 1000 terus muni entek slametane. Iya apa ora? Bar 1000 terusno 1075. 1250. Mula ning baran nek tradisi jenenge pengeling. Nek tradisine kiai jenenge khaul. Iki diterusne. Iki manfaate kangge wong sing pun Wis kita bicara tahlil, ngomongane kematian dan lain sebagainya. Wis Bu nggih, siap nggih? Jadi lek nerangne koyo ngono kok panggaru siap iki mau. Iya. Wis siap ora siap minimal kula karo panjenengan wis dikai gambaran bahkan awake dhewe dadi wong NU ki lho wis ning alam kubur iki enek sing ndongakne. Nggih napa nggih? Lho ini suatu keistimewaan. Ya wedi tapi perlahan-lahan toh diwedeni ya bakal sing nomor kalih ngomongne halal bihalal. Nyapa to jam-jamku dhewe kok kenyeh kowe. Iki lho nek kutuku dhewe, arep tak delok tak banting tak wehni sampeyan sak sirku to. Nek wong ngene ya. Aku ngombe ning ngarepe wong-wong isin. Moh lek rong bar ora wani aku ora penak. Mergo aku tau ngombe ya Bu. Lah kula iki wis kapok mergane. Kula niki wong unjuk nembe tak ombe. Lah kok nek kompak iki muni seger. Wis bar kuwi aku ora ngombe aku wisan. Dadi dioprak-oprak kon ngombe, basa ngombe seger. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halal bihalal
itu ibadah agung. Islam melarang kula karo panjenengan memutus tali persaudaraan. Ulama sepakat memutus tali persaudaraan itu minal kabair. Gak akor karo tangga dulur kanca ki dosa gedhe. Bahkan wong sing gak akor karo tangga dulur kanca divonis karo Kanjeng Nabi tidak akan masuk surga. La yadkhulul jannata qati'ur rahim, tidak akan masuk surga orang yang memutus tali persaudaraan. Mriki lek ngarani wong satru gak iso mlebu swarga. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Dindi nek wong loro satru sing sitok mati dhisik kok urung akor, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di abot. Wong satru ki dawuhe kitab ngibadahe ditolak kabeh karo Allah. Lah nyapa? Sampeyan eling-eling, Kanjeng Nabi dawuh, sapa sing satru karo wong liya, Allah genten nyatru tiyang niku. Diterus nih kok panggah noleh. Hujan ini nyawang kene lho. Ngono kuwi jenenge selingkuh ngono. Aku lek sampean ngaji gak nyawang aku tenan separuh jiwaku pergi lho yo. Kaya anang ditinggal Krisdayanti kan. Aja satru mergo wong satru kuwi ngibadahe ditolak kalih Gusti. Mergo sapa sing satru genten disatru Gusti, urip kok disatru Allah toh. Makanya di zaman Rasulullah ada seorang perempuan ahli ibadah, lek awan poso lek bengi tahajudan. Tidak hanya sahabat yang kagum garwane Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah gumun, kok enek wong wedok ahli ibadah kaya ngono kuwi. Sehingga ulama, sehingga para sahabat punya ijma sukuti, punya kesepakatan dalam diam, kabeh batin padha. Wong koyok ngono ki pantes mlebu swarga. Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi, jenengan pirsa wong wedok kae nyapa? Ngibadahi Kanjeng Nabi, pendak dalu tahajudan, pendak awan poso mboten nate pedhot. Kok sahabat punya persangkaan bahkan garwane jenengan mengatakan dia layak untuk masuk surga. Kanjeng Nabi dawuh, "La bal hiya finnar." Wong wedok kae sok dinjepne ning neraka. Loh, ahli ibadah lho Kanjeng Nabi. Heeh, bener. Ning sayang karo omah sandinge enggak akor. Satru, wong satru ki ngibadahe mula aja satru. Lah wong satru ki penyebabe apa sih tok? Nesu gak mari-mari. Nesune kelawet. Bahasane sekarang diarani dendam. Lho nggih. Wis. Wong nesu ki maceme papat iki. Ki sing rawuhine kabeh batin, aku sing nomor pira? Nomor 1 enek wong gampang nesu tapi gampang mari. Enek model ngene iki. Gampang nesuan, tapi nek nesu gampang mari. Heleh, rewang lho tekone keri, disemantani. Kowe iki rewang tekomu keri, urung tandang madyang. Oh, cangkemmu wow. Nesu tenan. Ngono ki bari rangkul-rangkulan kok nonjok bareng to. Ki jenenge gampang nesu tapi gampang. Sing nomor 2 ki welek, gampang nesu tapi lek kadung nesu angel marine. Gampang nesu tapi lek kadung nesu angel marine. Kejadiane tahun 2000 lho cek kelingan. Napa yo ora takon karo mah ngarep. Ora kelingan iye nyapo. Ora kelingan iye tahun 2000 lho, kelingan ora ke. Dek mantu geden lho yuk. Aku seminggu rewang ndak mulai yuk tak belani mah ngarep bayangno. Tekon to wayahe ngeterne manten ya kok ora dijak ta kuwi. Gak dijak ngeterne manten tahun 2000, tahun 2026 lho cek kelingan. Kuwi gampang nesu tapi lek kadung nesu angel. Sing nomor 3. Enek wong angel nesu, lek sing pertama karo kedua gampang nesu, gampang mari, gampang nesu angel mari. Sing nomor 3, angel nesu tapi lek kadung nesu angel marine. Rewang iki digawa jol ki mek plengah. Angel nesune, tapi begitu kecentok tak awet. Sing apik iki nomor 4. Angel nesu tapi lek kadung nesu gampang. Nesu ki oleh-oleh, sing gak oleh ki dendam. Satru ki oleh, sing penting ojo punjul 3 dino. Iki lho. Islam itu masih mentoleransi orang marah, yang penting jangan dendam. Loh,
Bu, sampean satru karo ayah. Heeh, Bu. Sampean kelek satru, salat sampean ditolak, poso sampean ditolak, sampean wis kaji percuma. Sapa sing ngomong Pak Lukman, jere wong satru genten disatru Allah ngibadahi percuma. Wo, kowe iki ora paham le. Kuwi lek punjul 3 dina, ayah karo ibu satru jek entuk 2 dina. Lah sire ibu piye? Tak tutukne 3. Jadi wong satru ki mergo nyapa? Nesu gak mari-mari. Lah wong nesu ki penyebabe sitok. Apa? Keliru mikir. Wong nesu ki penyebabe sitok keliru. Wong ki lek keliru mikire, engko sikape lak keliru. Lho nggih. Nyapa to? Jenengan ki dirasani dilokne difitnah marah. Krana keliru mikir. Karena sing mlebu ning utek jenengane apa? Harga diriku dilecehkan. Aku dicaci maki, aku dihina, aku dicampakkan. Ki mlebu ning kene. Akhire marah. Lah wis marah terus dendam. Lah wis dendam terus memutus tali persaudaraan. Padahal sampean lek cerdas, wong dirasani dilokne difitnah ki untung. Karena apa? Ditukar dengan pahala. Ndi nek wong barang dirasani tanggane kok sabar, mengko kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Lho. Ndi nek wong barang kok difitnah karo tanggane kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Lho, sapa sing dilokne tanggane kok sabar, kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Jadi wong dilokne difitnah dipaitu dirasani untung karena apa? Ditukar dengan kebaikan. Mila besok nang alam kubur nang alam barzah akeh wong baran kaget, enggak merasa punya kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yo, dalem malaikat wis ditakoni malaikat mungkar nakir, sampun. Ayo melu aku yu, nang pundi, mlaku-mlaku, enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan teng alam kubur. Malaikat napa tumpukan? Ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Iya, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampe tuwek ra godak maca Quran. Lah tapi ganjaran maca Quran kula kok sampun kathah kowe iki ndek tangga. Tanggamu sregep maca Quran, ning sayang sregep ngrasani awakmu, ade awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran pek. Kayak ngene iki lho. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa sedekah, gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho cedhil-cedhil tiyang baran. Heeh, aku ngerti kowe ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Wonge teko to? Wong ning isor cagak to? Nggih. Nggih kacamata apa ora? Aku pengen nang ngaji ning Tulungagung. Nggih kacamata apa ora? Lho kok sing nggih kacamata dicuwepoti kabeh. Lho tapi ganjaran sedekah kula kok sampun kathah iki ndek tangga ahli sedekah ning sayang tukang maido ngelokne awakmu adik awakmu sabar. Mula ganjarane sedekah pek mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjaran napa? Kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya, aku ngerti kowe mbiyen arep daftar gak sida to? Duitmu kok tukokne Avanza. Tetapi kalau kau diganjarane kaji, kowe ditanggo bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh. Tapi lek rewang tukang maido awakmu, ngelokne awakmu, ade awakmu sabar, mula ganjarane kaji, Pak. Nek cahaya begitu indah, malaikat napa niku ganjaran? Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho mboten tahajudan malaikat. Iya, aku roh. Kowe ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyo. Nek nguyomu nak nyawe aku ya iya. Tetapi kalau kau diganjarane salat tahajud, tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli tahajudan ning sayang tukang rasani ngelok ning maido awakmu, ada awakmu sabar. Mula ganjarane salat tahajud pek. Mula jeng Nabi dawuh sok ning akhirat ana wong sing diwastani muflis, bangkrut. Ning donya tukang deres Quran, tukang jamaah, tukang sedekah wis kaji ning basa nang akhirat entek cik mergo ning donya dikeng rasani ngelok ning maido tanggane dulure kancane. Mula lek ngono dirasani dilokne difitnah niku untung karena ditukar pahala. Mula sampeyan nek diomongi yo sampeyan dirasani jadi saiki malih kemayu. Alah bede wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ne mateng sing rasani diteri. Lho kok sampeyan teri kolak Mbak? Heeh, sampeyan tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang ijo. Ora lho lek tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau. Aku tak takon sampean oleh ganjaran kondi.
Lho lek ngono kesimpulane duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek mula lek ning barat nenek wong nganyelne tulung ingunen. Jangan marah. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab panggah diingu karo Allah. Allah lek sir mateni saged tapi gak dipateni panggah diingu. Sebagai ladang Rasulullah mencari paha. Mula sampai Kanjeng Nabi dawuh tulung dileresne lek kliru Gus Ali. Enek dosa sing ora iso di ngapura karo ganjarane salat, ganjarane poso, ganjarane kaji. Lha terus saged di ngapura kalih napa Kanjeng Nabi? Karo merengute bojomu pokok awakmu sabar. Yo bojo sampean mulih kok sawah merengut, jangan marah, dudingen terus ya, terus. Lah nyapa lek kowe terus nesu ya, dosaku entek ya, los ya. Ditenan. Sampai ana dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu, ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga Pak Bu ganggu teng jenengan. Usume wong turu jam 12 bengi dhek teko, adik numpak motor kenal pot brong. Jam 12 bengi diblayeri tang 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 tang. Tang. Sampeyan sare glegep. Lah diru iso kesirep teko neh. Ganggu karo sampean. Jam 12 awan jenengan kundur kok sawah ya Allah, layah-layah ning bali. Lah kok tanggamu ki muter tiba wanter atik salone didep ning kene sampean. Ganggu sampean. Atik lagune panggah kuwe pokoke joget. Tun mbokmu. Gek mbokmu ki jantun tenan ngene. Tangga sampean sing ganggu sampean iki gak mlebu swarga. Sahabat bertanya, sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok wis jangan marah, jangan dendam. Ternyata disakiti orang lain itu mendatangkan paha. Mula lek dirasani alhamdulillah. Aja dirasani genten ngrasani kuwi malih pok-pokan. Yo awakmu dirasani dirisake malih kemayu. Halah dek yo kemayu kuwi pok-pokan. Iso dirasani malah rugi, dirasani malah min. Yo kowe dirasani dirisake malih kemayu. Halah dek yo koyo wong kemayu malah koyo wong gatelen ngono. Kuwi malah rugi mergo nambahi gatelen. Yo lek dielek-elek aja diwales, mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing elek-elek mesti wong. Sampeyan iki lek dielek-elek sampean wis menang. Jangan sampean bales. Lah lek sampean dielek-elek terus genten ngelek-ngelek, kesimpulane wong loro padha terus sing apik sapa? Ayo jangan punya nyapa rata-rata dokter kok sugih. Sampeyan goleki dokter melarat gak enek, sak melarat-melarate dokter kula teliti punya mobil. Dokter ki sugih sebabe sitok apa sabar karo wong lara. Lho kok enek dokter karo wong lara kok gak sabar nesuwan. Gak enti pasien. Nyapa? Suntik. Suntik kok tak tuyun diasmu. Mane ora suntik. Geting karo wong lara. Wah, dokter kok kaya ngono ki wis kere-kere. Mula dokter karo wong lara sabar. Mula dokter gak tau nolak penyakit. Sakit apa, Mbak? Darah tinggi pinarak. Niku darah rendah pinarak. Niku diabetes pinarak. Niku kolesterol pinarak. Lho, gak tau nolak. Sampai sing di penyakit gila, dokter ku mboten gila. Sakit apa to, Mbak? Anu Bu Dokter borok. Pundi? Kula gila Bu Dokter. Lah nggih pundi? Niki lho Bu Dokter. Ya Allah, Mbak, borok kok sampai koyo ngene sik, meneng tak resikane dhisik. Lah koyo ngene iki. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter gak gila. Pertanyaane, nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Tak tuduhi, mergo dokter ki duwe iman, duwe keyakinan sing kuat. Lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duwit arep diwehne. Dokter ki sabar karena apa? Di balik kesabaran itu mendatangkan uang gitu. Mula nek dokter kok kereng wis ora oleh duit. Sama nek pengen ning donya sugih, jadilah dokter jasmani. Nambani darah tinggi, darah diabetes dan lain sebagainya.
Tapi lawai dia pengen sugih nang akhirat, mulai malam hari ini mari kita bersama-sama mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani, tonggo dulur kanca sing di penyakit ruhani sabarono. Lara apa yu? Aku kenyih pinara. Weh yu, aku tukang maido pinara. Lah kae, aku tukang mitnah pinara. Kae, aku tukang ngelok-ngelok nih pinara. Kae, aku lek rewangen titan pinara. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa paha sabar karo wong di penyakit ruhani kita mendapatkan pahala, sabar dengan orang punya penyakit jasmani kita mendapatkan lah pahala itu untuk bekal setelah kita kembali ke hadirat Allah. Ayo sing sa wong badan iki sing apik moro mergo lek moro sampean duwe kangelan ganjarane luwih gedhe. Kanjeng Nabi dawuh as-sawab bi qadri ta'ab, ganjarane kegawa kangelane. Sampeyan iki lek moro ganjarane gedhe mergo kangelan moro iki lho. Nomor 2 sampean memulai kebaikan. Orang yang memulai kebaikan itu lebih baik daripada yang menerima kebaikan. Mula lek iso moro terutama sing nom-nom aja buka lawang. Nom kok open house. Lek bodo moro ngendi sing sepuh, lawange ditutup, badan rono-rono. Secara ekonomi lek sregep badan ya untung mergo jajane utuh. Jajanmu kok jek akeh, Mbak. Tutup terus omah. Kula sing sregep badan. Apa meneh duwe anak cilik-cilik 3. Bayu sregep dijak badan. Cah sitok entuk 200, cah 3 oleh 6. Alhamdulillah. Oleh pira? Sedaya 600, Bu. Kene sing 300 ibuke lho. Kok penak men, Bu? Biaya administrasi iki lho. Lho rumah samuran kok bensin ye. Yo tenan mula sing sregep badan, nggih. Lawange ditutup. Heeh. Sing nomor 2 lek sregep badan tak peseni sing nampa tamu lek hormat tamu sing apik. 1 aja nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enek enten kacang sembunyi. Lek nyuguhne jajan aja kacang sembunyi, mesakne tamune dadak goleki. Jajanmu apa yu kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi kene ya goleki rong temu kok. Aja pisan-pisan nyuguhne tenan, sampean petuk gajah kupinge kok iris kok suguhne jenenge kuping. Nomor 2 dieling-eling lek milih toples sing cangkeme amba. Ketok pelit toples cangkeme ciut dadi tamu lek njukuk ngincup ngene. Lek tamune tangane gede dilebokne diangkat katut sak toplese. Cetel. Kula wingi nali ngoten tamu kula ikan kuwadah lho. Terus enek kula iki jajan kan yo kathah sing disukani to, Bu. Dadi jenenge wong kuwi kan enek sing cangkeme ciut barang. Ngono iki ya dilokne yuh ngomongi kancane cangkeme kok nombok. Tek dhewe ciut diwehi kuwi aku. Tek ku ya enek sing cangkeme ciut-ciut enek. Bojoku tak omongi, "Kuwi aja kok tokne. Kowe kok balik ning aku." Lah nek iki oh ya wis lek ngono. Duh, kere aku gitu. Lha tenan. Tamu kula iki lek lebaran kok watah. Ya tak datangi ya kombaran sing ra enek. Blas ra enek sing badan rono. Malah wong-wong iki kuwatahi daerah Hitan yang mriki. Daerah pundi Kotang-Itan Ulon Titik ini. Keng pundi, Bu? Rombongan 3.000. Saking Gusikdam. Waduh. Panggih mboten. Lah tenan to. Angel Gusikdam, ama ulek ndek Gus Lukman langsung petuk. Aku ya ngono lho. Enak Gus Lukman iki golekane aku ngono. Akhirnya terus, dan ini kok dikekne kula lah, ajeng disukane Gus Hikdam mboten panggih, alhamdulillah. Akhirnya gulane ceblok nggenku. Iki lek Gus Hikdam gelem nemoni, aku ndak ngembagian.
Ya untung Gus Idam gak nemoni, jadi kula nih malah lumeber ning aku. Nomor 3 lak milih toples sing Padang, sing jajane di Sawangkon Jaba ketok. Kuwi engko lek di Sawangkon Jaba ra ketok, lek tamune sampean cah cilik sampean kecewa. Mergo nyapa buka tutup, buka tutup, buka tutup. Akhire sang di omah muni, "Le aja dibuka tutup di maem, bocah cilik njak blandak ketok." Lek lodonge Padang begitu ketok dijukuk terus di maem. Ngoten lho. Sing nomor 4 aja nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik iki njaba karo jero ndak padha. Adahe kongguan isine rengginang. Woi. Kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Kuwi hukuman minimal 6 bulan. Lek adahe kongguan isine ya lek adahe wafer isine ya anak kula karo wafer seneng kula jak badan enek adah wafer ngiluap. Bah kula mundut wafer mundut to mboso dibuka lho bah kok marning kletaken. Enek ning kene kongguan adahe terus isine kerupuk telo enek. Enten. Wonge ya teko. Udunge iyeng. Udunge ping apa iyeng? Ping karo iyeng. Aja ngapusi ngono lho lek. Ya Allah, lek pancen isine ra padha, tulung ditulisi. Mohon maaf luar dan dalam tidak sama. Udah lho, jadi itu lho yuk. Wes sok tahun ngarep lek kongguan adae isine ya Kong. Ngono. Sing terakhir lek sampean mboten damel meja kursi, monggo lesehan sae, tapi aja sampai kejadian koyok nang Blitar, mejane keduren. Lungguhe lesehan, mejane dhuwur, jajane ning dhuwur. Dadi lek njukuk ndengongok ngene, lah kok karo sing di omah ditampani kok kesesal to. Arep njukuk jajan kok kesesal iki lho. Mbok atur ngono jajanmu utuh. Lah ning lesehan kan ngene njukuke. Lah kok ditambani kok kesesat ajuh kere. Lah ngene kok njukuke, tibane dibesang. Pancen dike dhuwur ngono kuwi pancen rada sedengan wong iki. Ngono lho. Dadi njukuke kan ngene tawampani kok kesesat. Ya ora wani nek pagah disaut terus mulihno. Diliriki jajane layakno pagah kebek jajane. Lah modele besang ngene. Lah wong njaluk ngapura niki Bu sing sae diaturne kesalahane. Ora mek yo luputku ngapuranen. Ya padha-padha. Lek sampean duwe keluputan tenan yo omongno to. Yo luputku ngapuranen heeh padha-padha. Ngene lho yo genahe pas aku rewang ke ngentit iwak. La ilaha illallah. Layak aku selamatan tahu cukup. Tibane sing ngentet awakmu heeh sepurane ya yo. Lah wong iki rumah saku tak hitung cukup kok moro-moro ndak cukup kowe to yu. Alah iya sepurane yu. Ya wis aja dibaleni ya heeh. Ngono kudu diaturne. Tapi lek sampean aturne timbul masalah baru, gak usah wis cukup. Yu luputku ngapuranen heeh padha-padha. Bro, luputku ngapuranen heeh padha-padha. Aja kok terus nih. Mulai kok terus nesu, Bro. Luputku ngapuranen heeh padha-padha. Ngene lho Bro genahe bojomu kan ilang 3 dina. Kayak tak embat tak go nang Blitar. Oh cangkemmu ya malah jadi gelut wingi. Lek ngoten wis cukup luputku ngapu. Mergo enten redaksi hadis endi nek wong loro ketemu kok salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Artine ternyata wong jaluk ngapura iki cukup salaman wis cukup lek ndelok redaksi hadis iki. Jadi akhirnya wis salaman, ya wis dosane rontok. Kula jenengan bolak-balik tak aturne jenengan tak kon melu yasinan. Mergo sampean iki lek yasinan ku salaman. Ngene wae nggih. Lek wis salaman dosane ron. Lah dosa sing paling akeh iki dosa karo tong. Mula ada yang mengatakan bahwa halal bihalal itu tradisi NU sing enake nang bulan Syawal. Wong NU ki lek njaluk ngapura mek ning Syawal. Lah kowe ora tau roh ning Baran.
Ning barane nek tahlilan yo salaman. Enek pengajian tafsir tafsir Jalalain, ketemu yo salaman. Niku yo sarana halal bihalal. Lah lek melu yasinan ku sampean ketemu karo tangga, lek ketemu karo tangga salaman, nek salaman dosane ron. Ngono lho, sampean jemuah yasinan, salaman dosane entek, setu ngrasani neh. Sampai minggu Senin Selasa Kamis Jumat salaman tekne. Bahkan jenengan duwe halal bihalal sing sedina iso ketemu ping 5 jenenge salat jamaah. Nek salat jamaah jenengan iso salaman. Lah wong salaman itu enten dawuh ulama sing apik tangane loro. Lek mboten ngoten sitok ae, sing penting sudut niki ketemu Pak, salamane jane ngoten. Iki lho Bu, pojokane iki ketemu cek ngoten. Terus Kanjeng Nabi iki lek salaman cek ngoten dan Kanjeng Nabi iki teng redaksi mboten nate mbatek. Sing batek mesti sing ngejak. Dudu Kanjeng Nabi ki lek salaman akrab ngoten. Cek ngoten. Pojokane iki padha ketemune. Enek to wong salamane jan cuwetil mek ngene tok iki. Mek wedhok kene iki wong opo iki. Enek sing melu yasinan tekone keri lek salaman iki dirapel. Sok benek ketemu salaman iki lho, ketemu sujute iki lho. Cek ngene lho iki. Sing rada awet sing ketok akrab kaya Kanjeng Nabi lek salaman. Lah sing paling terakhir kula ikrarne Bu nggih. Sinten mawon sing kagungan kroni halal bihalal kula ikrarne sinten mawon sing nate ngrasani ngelokne maidu mitnah jenengan. Mbuh tangga dulur kanca malam hari ini barokah halal bihalal jenengan ngapura nggih. Jenengan halal nggih. Jenengan ikhlas nggih. Jeneng Nabi dawuh sapa sing gelem ngapura wong liya mongko Allah bakal ngapura tiyang niku. Mugi-mugi barokah halal bihalal dosa kula kalih panjenengan di ngapura kalih Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir mulai wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun ing hadir wonten majelis halal fi halal ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun sedaya warga dusun Baran ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sepindah malih ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.